Ratu rupane kaya kadal. Kadal dilat kowe kuwi sayang. Wah, sayang opo? Sayang atus seket. Diajeng aku Prabu Padokol Bawarsari. Waduh Dewi Werkudara awak-awak amujan. Kowe kuwi ono senam yo. Kok awake kenceng ora jamak-jamak? Wah, cerewet. Aku lanang. Oh, so lanang ya gelem beto ya gelem. Aku apa-apa gelem aku. Aku asih dhisik Dewi Werkudara. Wah, pecandasmu pecan. Kowe ora iso mecah karo aku asikep. Tambungi tenang. Edan. Semar koten prayetna semuriris semuriris eko balik aku ndelok lehmu kegojekan bareng aku nyawang Bagong kok atiku sedih ula enten apa aneh-aneh wong Bagong wis ceria kaya ngono panjenengan menggalike Bagong kok dadi sedih nggih Pak Bagong wis atine seneng kaya ngoten kok sampean malah penggali sedih niku enten apa aku dadi kelingan jemuah kliwon sing kepungkur nggih anten apa Pak aku ki ngimpi mongko sprene wis lali ning bareng karo Bagong kok dadi kelingan meneh ngimpi napa Bapak nyumpen napa kok dadi nyawang Bagong kok kuatir jroning ngimpen tanpa kanyono-nyono kok omahe Bagong kuwi ewoh. Aduh. Terus? Omahe Bagong ewoh. Ewoh napa, Pak? Ewoh mantu mongko sing nyandang manten kok Bagong dhewe gek mantene wedok ora ana. Gong, eh? Bapak ngimpekke omahmu ewoh kowe dadi manten. Asik. Lho kok asik gitu iki? Kowe ngerti tegese ora? Nek sing jeneng wong dimpekke woh ki bakale nampa apa jeneng iki lelakon sing elek nek jarene muni pi dadi manten kuwi cepak patine ah gugon tuhan wong e mbok percaya karo sing gawe urip ora percaya karo impen arep dimpekke dadi manten dina ping papat nek sing gawe urip bro mesthike mati ora bakal mati terus semare kok tak percaya rasa dipercaya mil wis ben nengke wae aku arep dadi manten arep dadi apa-apa sak arepku ning tumrap aku kok atine bapak tratapan rasa digawe tratapan santai wae pokoke mil miat langen ning kalanggwan aklar pandan moncar ong tinon lerga konang surum sorot ditahan padang kasoran pacaring purnameng kekono dasari mongso katigo praptaning Raden Werkudara dumrajak tanpa larapan lang langeng duya mangu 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 kong kanduan rikmang Oh.
ngoswamnya ngambrengeng kadi karunan ing kaswase yen marga memalat kung dosang gondo astratojo ing ndara warku ndara bekti kula den yo Semar tak tompo bekti kula ndara Lolo Garing tak tompo bekti kula Gus yo Petro tak tompo bekti kula Bos yo Bagong tak tompo enten apa? Lah kok dadi sampeyan rawuh teng Karang Kadempel? Wah, Semar. Prabtaku ning Karang Kadempel. Wigati mung bakal nanting karo kowe. Nanting perkara napa? Kowe isih tresna apa ora karo Pandhawa? Nek kula matur tesih tresna, opo ing Mbak tak jaluk mesti mbok wenehake? Mestine ngaten. Tresno kula mboten saged kininten-kinten, Den. Nek kula ora tresno karo para Pandhawa, tangeh kula nderekke Pandhawa ngantos dumugi sepriki niki. Ning saka gedene tresno kula kalih para Pandhawa, wekasan kula nderekke Pandhawa ngantos sepriki niki. Yen pancen kaya ngono tak kandhani nggih. Yen to bendaramu para Drupadi ilang saka negara Ngamarta. Ilang? Yo. Lah sebabe aku dhewe ora ngerti. Wis digoleki menyang endi papan ora ketemu. Tumule aku sowan Durna bapakku. Kowe ngerti dhewe. Durna kowe semene ilmu pirang-pirang kelawan aku. Lan ora nate goro karo Werkudara. Nggih. Niku guru sing apik, guru sing becik. Durna tak takoni menyang endi lunganing para Drupadi. Jarine Durna Para Drupadi Mbak Yuku bakal bali nang Praja Ngamarta. Waton aku iso ngaturake tumbal. Tumbal pripun? Wah, tumbal menungso. Tumbal menungso sinten sing kudu nggo tumbal? Aja kaget aku tak kondo karo kowe nggih. Jarine Durna bapakku sing kudu dadi tumbal supaya dadi srana Para Drupadi bali nang negara Ngamarta. Wah, Bagong anakmu. Melayu, Gong! Melayu, leku yang serasa, mas! Jangan! Lah jeneng ewe ndara Werkudara. Lah kok dadi mentolo karo anakku? Mung mergo saka omongane Begawan Durna. Tole Bagong mbok menawa iki numu simpenku sing tetek tanggo-tanggon ya. Nek nganti ana ngopo-opo aku sing ora trima. Nala Garing karo Petruk. Ayo nek negara Ngamarta nek Bagong mengko tak wangeni tekan suruping srengenge ora katon. Nek negara Ngamarta aku arep nutuh karo para Pandhawa. Asunail Garang karo Petro guang Melayu gong. Melayu gong mane modar kowe. Nang aku ora paham masalah iki apa. Aku yo mung waton kesusu Melayu. Ning Kandara Werkudara kok ngoncet karo aku, kok ngoyak karo aku ki masalahe piye aku tak ngerti. Dikenahke Mas. Sampeyan kok ngoyak kula kok mempeng men. Bagong. Nun. Kowe kudu manut karo aku. Manut piye? Para Drupadi bendaramu lunga. Lho nanti. Aku ora ngerti. Digoleki ora ketemu. Tumuli aku kondo karo bapakku Durna, ya guruku. Para Drupadi iso bali marang Praja Ngamarta. Waton aku ngaturake tumbal. Hah? Drupadi kondur teng negara Ngamarta wonten panjenengan buka tambal ban. Tumbal. Budek. Kromo ku
aku tambal ban. Wah, wong edan. Tumbale sapa? Tumbale kowe. Hus. Waton ngendika. Terus saiki dibandingke Waradrupadi menika nuwun sewu, Prameswari. Prameswari. Oh, Prameswari. Apa dadi dimenggo ditumbali karo nyawane bakone sampean duwe nalar apa ora? Idawi Durna bapakku. Durna iki akeh gorohe mbangane nyatane. Nyatane karo aku akeh sing numusi ngendikane, ming kare kowe bendelem apa ora? Nek kula ora gelem, tak peksa. Nek kula gelem, tegese kowe tresna karo para Pandhawa. Pandhawa ora tresna karo aku kan tresna karo Pandhawa. Entuk berapa macem. Semua topo-topo tak tabrak. Tak kira debok tak tabrak kok. Ajar. Semua. Harus yang penting selamat pokoknya. Eh, kaya sengara wani jegur sekali. Wah, wes iki kok dadi kok. Wah, apa iki numusi anune apa ya, impene Semar apa ya. Jadi aku dadi, wah, wes ya kok ya bener toh ya impene, aduh. Wah, wis lunga do dhewe ra ndek apa-apa ra ndesamu. Golek dalan ing pati wae nek caraku kaya ngene iki ra duwe kanca, ra duwe sedulur. Golek jurang gak nyemplung jurang. Jurang jero. Jurang jugruk. Wanci bedhong bebayane. Ana nyemplung jurang men caraku entuk padhas. Cuti nah, pecah modar sih san beban bahan aku darakin darah Pandhawa yang ardi prena pati aku golek dalan yang pati aku. Munggah bukit. Plung ngono. Glundung glundung glundung. Siraku entuk watu tuak. Pecah. Metu getihe. Mengko ora mati. Loro kejet-kejet ora ono sing nulungi. Piye ya? Ora ya. Wis ta, ha? Gak salah malah pikir aku tekan dindi wis nyemplung jurang wae. Iki ngarep iki ana jurang. Wah, tulisane Bukit Bintang. Patok apa ya semenarana engko nek aku nyemplung Bukit Bintang plung. Glundung glundung glundung. Tiba ning omahe Orisa. Apa iya malah ora sida mati mah nggon aku urip. Silakan sa. Malah tambah nyawa. Ha wis ning ora wong omahe Orisa ado karo Bukit Bintang kok. Kene nyemplung kok tak penerke nggon watu-watu kae mbangane kesuwen urip ning alam Padang. Oh iya. Sing langit kelap-kelap
katon lir kincang ing risang mawe gandrung sabaran katulu wukir moyak mayik saking dias baliwur awur kencang waru dayong pak pong bubolong kali cedri sama singgawi mula kayangan geger lako tadi bakong golek dalaning pati tadi goro garaning kayangan lah bakong tangi ngil bakong bakong aha diwa kok dapusi wong idepewe krip-krip kok kayane mati wih jenengnya wong merem ning ora tewajo tegese idepe keder bakong bakong tangi aja kaya bocah cilik kaya ana suara ya apa iki malaikat nih malaikat dengkelmu kira ayo melek ora ayo melek pulo wala penjenengan sapa penjenengan sinten lah ora ngerti kok penjenengan gayane kaya wong tepung-tepung kok kae terus ale kulino nang pasar kaya wong tepung ben iso silidit wah median ora penjenengan sinten Bu Kulun ulun bertarat rada walah lam-lam perjiwatan boyo mira boyo ingsun sun permak dadi andika Bu Kulun ngaturaken sembah mabekti kula konjuk Bu Kulun iya ulun tampa pangestu ulun tampan ana kula pundi nggo jimat paripe ndayana ning kasantosan Bu Kulun Bu Kulun piye wonten napa panjenengan merbeki kan jasad kula Bu Kulun Bagong nun kita aja nglalu lho niki kula mboten nglalu kok kita nyemplung jurang glundung kula paske ngisor bledokan Bu Kulun dadi empuk mboten bakal tekan ning pati weh lah terus dulu iki dewa kok dapusi karo titah nggih Bu Kulun niku pancingan kados dewa mandhap wonten ing jagat ternyata dewa kepancing Bu Kulun dadi kita ki ora niat mati to lho urip dinikmati kok mati Bu Kulun wah pancen bedhias tenan kok iki terus Bu Kulun badhe menapa ulun bakal mitulungi karo jeneng kita matur sembah nuwun Bu Kulun pirsa piyambak ndara-ndara kula Pandhawa badhe ndatosaken kula tumbal ya warga darah terutama tiba kok omongannya kok bahasa Indonesia bukulun saking Cibitung as Cibitung jengkul memelacat ya tiba anu perkudara sing utama sing bakal mati nih kalian jeneng kita iya tak enggak bukulun anjir kita harap ngapa loh lu nyonsen jatuh pitulungan bukulun kita aja khawatir kita bakal lu tulungi kita rasanya dinanti neng kini baik terus iki engko deloneh ana Nalindra Yaksa sing jeneng Prabu Kala Sereng. Sereng apa sereng? Sereng. Kuwi kalahno. Paten ana. Mengko busanane agemen negarane kita ingkang agem. Serius Bu Kulun? Iya tenan. Ah, ini dia si jali-jali. Lakon menjangka aku dadi ratu are males ngudi tuwo lara wirang atiku karo sing jeneng pleku dara iya ning pripun anggere kula badhe ngawonaken Rani Jayaksa wong nyatane kula niku wong randhek adigdayan Jaya Kawijayan bola dhek kasekten kita ulun paringi wujude pusaka karan Kalung Rabya Mekaten Bu Kulun. Iya. Pundi Bu Kulun? Ya, tampan ana. Dhuta laruta saking Gusti Sang Kuru kula. Yen namung dosa Sang Sri. Lho, kalung kok kaya ngeten Bu Kulun. Menika wonten dusun kula dipun wastani genter. Genter go nyogok matamu kuwi. Bu Kulun nampun emosi Bu Kulun. Niki genter ning ewa semana pukulan nyebut Kalung Rabya mboten dados menapa kula anggap niku Kalung Rabya ya sira dadi apa matur sembah nuwun pukulan ya nek sulun tundur makayangan ya titan ana nek ana buta jenenge Kala Sereng paten ana kuwi engko nglenggahi negarane
Kowe tak kandhani kala Srengki sing nyidra para Drupadi. Wedan. Para Drupadi mengko tantiken dadi bojomu. Serius? Ora tenanan. Ya mung dienggo balekke para Drupadi marang negara Ngamarta. Oh nggih, Pukulun. Kita kuwi abdine. Nggih, Pukulun. Mengkaten mawon Pukulun aturi tindak. Wonten ing antare sak ya, ya. Ulun kondur makayangan ya. Bagong nggih, Pukulun ngatos-atos. Ajar kita ya. Kalau dewa mabur ning dhuwur kita kok disogok. Sak kayang nganti mak plethuk suwanane. Mboten mlethes to pulun. Ha. Ah, warna-warna wis kudu wae tangane sing apik ora. Dadi crana aku nek arep mukti ngawi bawa Nyakrawati Mbah Udendra. Sapa sing ketok Ratu Buta jenenge Prabu Kalasreng pateni dening Bagong regane atiku. Iki wong kok wis ngatungke wujude pusaka. Bagong, kowe sapa? Kalasreng. Hah? Kalasreng. Kalasreng? Iya. Negaramu? Giri Kadasar. Yakin Kalasreng? Iya. KTP? Lho. Engko nek ngapusi salah wong aku. Atuh Giri Kadasar Prabu Kalasreng mati. Wong pulun rada kon nganggo sandangane. Wah. Lobok kabeh mesti. Gedene ra jamak-jamak. Ra gleleng aku saiki. Wah, wis. Ukirane keris kaya lho. Piye? Wah. Eh sugih bondo bandu. Eh kawula Giri Kadasar. Ratu Gustimu tekan yang pati. Aku Prabu Kalasreng. Ya Prabu Patokel Bawursari. Patokel, awas aja kuwale. Patokel Bawursari ning lenggah ning Giri Kadasar. Inggih sinuwun. Ratumu apateni? Inggih kula sampun ngertos. Aku sing iso mbedhak negara Giri Kadasar mulaku ing lenggah dampar Giri Kadasar dijuluk Prabu Kalasreng. Ning gandeng Kalasreng ki Ratu Gustimu aku mau ngajenenge padha. Inggih, panjenengan mawi nami as dijuluk sinten? Prabu Pakon anu Patokol Bawursari. Patokol Bawur. Patokol Bawursari. Teh? Wonten dawuh. Kowe tak utus. Tindak pundi? Mangkat nang negara Ngamarta. Inggih. Aku bakal garwa Dewi Wara Drupadi ning kudu wayuh putri Ngamarta. Lho, sinten malih? Dewi Werkudara. Nuwun sewu. Werkudara menika jaler. Asa kula nang wedok gelem. Dewi Werkudara kon tekan kene tak daupe. Menawi mboten pulun gawe geger negara Ngamarta. Sendika. Para Drupadi,
kula wonten dawuh sinuwun. Piye? Prabu kala sereng karo aku bagus ndi? Sami-sami awonipun. Nek ora aurane ketok aku ta aurane. Inggih. Tobat sandangane lak kok apik men pirang-pirang nyengkelit keris nyengkelit bendu. Iki nggo mateni mungsu, iki nggo sambi golek ramban, Gusti. Inggih. Terus kowe sidane gelem karo sapa? Purun kalian Gusti kula Prabu Patokol Bawarsari. Asik. Ning aku ora arep ngijapi karo kowe nek urung entuk garwa nomor loro. Sinten? Dewi Werkudara. Mekaten, heeh. Mula kowe manjing ana ing akekku kecubung. Inggih. Ingkang pundi? Sing jari manis. Inggih. Tak gawa ning negara Ngawarta mbok menawa patiku ora iso mboyong Werkudara, Werkudara boyonge karo Drupadi. Ngestaken dawuh. Kresna tan tulusa hanya kro ring mring sang resi Jahnawi Suta Arjuna wonten paring adawu Werkudara suwaning negara Ngastina lha kok tekan dina iki ora bali-bali mampir ngendi kadang mung jadi pati kula piyambak mboten mangertos namung kakang Mas jadi pati menika menawi sampun suwan dhateng Sukalima biasanipun katrem lenggah sawetawis wonten ing pertapan Sukalima. Ora kok, lah kaya apa? Kaya apa? Arjuna. Kok nganti suwe Syadi nggone nyuwun pirsa aran Begawan Durna? Apa Syadi kampir dhisik marang Sukalima? Ora. Lah saka ngendi? Wah, Durna tak takoni. Wala Drupadi Mbak Yuku iso bali marang negara Ngamarta ning sarate ana nggonku suwe mau mergo golek syarat. Sarate apa? Sarate kudu nganggo tumbal. Lho, tumbale sapa aku tak takon. Wah, tumbale sapa? Wah, jare Durna bapakku tumbale Bagong. Terus Bagong kudu mati. Lah terus nggon musuhe ora kondur marang negara Ngamarta ki mau suwane karang kadempel. Yo. Terus Bagong wis tak pateni. Wah, ora tak pateni ning sajai wonge nglalu mergo wedi karo aku. Kowe kuwi sentosa ning kurang pitung. Ngerti? Orang pitung piye? Kowe kuwi dedaya, kowe kuwi ampuh. Ning kurang pitung, kurang gelar sarta gulung nganggo nalar sing ganep. Coba to itungen. Lah kok dadi kowe mentolo karo Bagong mung diapusi karo Begawan Durna? Durna ora ngapusi. Ning sagedhakan iki Durna ngapusi. Dasar apa Durna ngapusi? Merga Durna kuwi lenggah ana ning negara Ngastina. Mong Ngastina kuwi siji wae ora ana ingkang seneng karo Pandhawa. Pendhak dina ingkang dirembuk, mong piye carane mateni para Pandhawa, piye carane gawe cintrakaning para Pandhawa? Mongko mateni Bagong, mateni ponokawan kuwi wis diancam dening Kurawa, mataun-taun suwene ning ora kelakon. Lah kok dadi saiki patine salah sawijining ponokawan mau saka Pandhawa dhewe kuwi kowe iki nalar apa lur to? Buta sapa? Kula prapate Kunjara Yaksa. Kunjara Yaksa. Inggih.
wigatine sowan dateng negari Ngamarta. Iki wis tekan Ngamarta ya mung papane ana ing pagelaran. Kowe matura mengko tak aturake marang Nyai Prabu Darma Kusuma. Dipun utus Ratu Gusti kula. Ratu Gustimu sapa? Prabu Patokol Bawursari. Ngelamar putri Ngamarta. Lho. Putri Ngamarta sapa? Naminipun Dewi Merkudara. Sapa? Dewi Merkudara. Kapok ora kowe. Gelo gagahe semono kok dianggep wong wadon. Merkudara. Nggih. Ana sing arep ngelamar karo kowe, kowe dianggep wong wedok jenenge Dewi Merkudara. Wah, cakep e. Wonten dawuh ora samelu-melu lho mboten wis ben kowe hukumane kakangmu hukuman menapa lho iki mau tak jlentreke akeh banget kowe ora mirengke to oh inggih kok ora bungestaken ayo ditonton monggo kula dherekaken wah toh jenun we medok ke Werkudara jeleh nyawang jagat jeleh nyawang gelaring rembulan wae Raden Werkudara ayo tak boyong neng negoro ngiri kadasar di dawuh Prabu Patokol Bawursari dasmu wah dole dandan metu dhelo gajul Werkudara kok kalah kowe tadongake muga-muga kecemplung neraka ya teh diajeng wah jo ayune ayune tumbau dong nong neng nong neng nong neng aku calon guru lakimu Dewi Werkudara. Tuh rupane kaya kadal. Kadal dilat kowe kuwi sayang. Wah, sayang apa? Sayang 150. Diajeng aku Prabu Patokol Bawursari. Waduh Dewi Werkudara awak-awakmu jan kowe kuwi ono senam ya. Kok awake kencenge ra jamak-jamak. Wah, cerewet. Aku lanang. Oh, so lanang ya gelem wedok ya gelem. Aku apa-apa gelem aku. Aku asih dhisik Dewi Werkudara. Wah, pecah ndasmu. Pecan. Kowe ora iso mecah karo aku sikep. Tambungi tenang. Edan. Sayangku. Apa? Wah, aku kalah. Musuh Prabu Patokol Bawursari. Lah nek kalah ki tegese gelem dirabi. Mo. Gelem mo to wong dadi bojone ratu kok. Wegah isin aku. Rasake ora kowe saiki kewirangan. Wah. Kawula Ngamarta semono akeh sing padha nonton nggonmu perang, do keplok-keplok. Mergo wis padha ngerti ento kowe mentala karo Bagong. Wah, ngerti ora? Yo, aku ngerti. Ngakon luput.
Aku ngakoni luput. Upama Bagong mengko isih urip kowe gelem njaluk ngapura. Gah. Ya wis sak wekah kono dirapi karo Prabu. Gah. Regu dara kok lagi iki lho. Jireh iki aku lagi ngerti iki. Ora jireh. Gila aku. Wis kowe nang kene wae. Wah, aku disedahi Prabu Manunggal Bawursari. Ora-ora, aku wis nang kene kok. Tak goleke jago. Ora suwe-suwe. Gelis-gelis. Jagoku iki mangkat perang sangonono rasa luputmu marang jago-jagoku iki. Mar. Kula ndalu ngapura. Sing ngempun nggih ampun ning ampun terus kaya ngoten. Yo. Areng apa? Kula gayar engko iki lho aku nek padhang kabeh diincim kapok kowe. Wonten dawuh ndalu ngapura. Nyawae. Nyawane Bagong ya, Tru. Wah, aja nangis aku ndak saya rumangsa kleru. Nggih, nggih, mpun. Eh, Tru. Eh, Tru. Petro. Kula niku seguken. Kowe mau ora ngombe kok darani nangis ora. Wah, semi. Ndalu ngapura. Nggih, mun mboten apa-apa. Nolo gareng karo Petruk dalem ndara biarpun den ratu ngamuk kae sampurnakno napa kula menang wis tak tontonen dhisik. Oh nggih. Ana kirek kikek barang. Kikek dengkulmu melocok ya. Tru, mrene ya. Dong apa cengenge sak? Padha kene anggap dagelan kowe, ha. Cengenge ratu ngiri kadhasar Prabu Patokol Bawursari. Ingat, ingat, ting. Aja kleru, aja pakon Patokol Bawursari. Kaya ora pangling ya, Tru. Ora nak aku ya. Mbok raine iki ditemplok-temploki wulu kabeh banget ya. Tetep ora pangling aku. Iya, iki di sepatuku iki di sandalmu ngono kok ketok pan. Oh iya ngono kok. Ayo, mungsuhmu aku. Mati jeneng aku asamplok. Ah! Oh, tiarga. Tubro Tru ya. Gulung dening ponokawan kekalih Prabu Patokol Bawursari. Ical wujuding nalindra ngri kathasar iki lurah Bagong Sumawana Sang Dyayuwara Drupadi. Wah! Kasinggihan koko Prabu. Wonten pundi to kok tindak saking negari Ngamarta? Cinidra nalindra inggih kadhasar Prabu Kala Sereng. Nanging Prabu Kala Sereng pejah dening Bagong tumuli kula dipun singetaken. Piye
Sida gelem ora e. Ora Bagong, ya kurang ajar. Wah, wis. Wis tuku obat. Aneh-aneh ora. Bagong ora kurang ajar kae bendaramu kok sida gelem-sida gelem. Bagong. Kowe iki jak omong piyayi kok meneng wae to. Apa mripatmu kuwi? Ayo gimandeng burimu kae. Karepe piye karepe? Terus ke saiki wae piye? Kok aku dendam karo Werkudara. Mentolo-mentolane karo mateni karo aku. Aku njaluk ngapura. Penak. Mung njaluk ngapura. Aku munggah gunung dengkulku lecet-lecet. Kita tukoke obat merah entek 350. Kapuke entek 75. Nek ora ragan iki ora entek aku. Wah, lah dijoli. Dijoli mengko ndak malah ora prayoga. Dijoli? Yo. Kene ora meng ngomong tok. Rasa detong. Dadak disuwiri nang jero sak. Terima kasih. Dalu ngapura. Ora apa-apa, padha-padha. Rumangsaku kok. Angger dijoli duit kok jur nyowo ending. Ada kaya itu. Aku mengen ketan papat ki maksude piye? Obat merah 350, kapo 75. Kapo 75 nggo ngapuki ndasmu kowe. Oh ya wis semene terima. Oh, ngurung ya. Bagong senengane kok aneh-aneh. Nggih, sinuwun karang nggih nek mboten ngoten niku. Lah kowe iso dadi ratu barang. Angel nggih karang lelakone kok mboten pripun-pripun. Ning kowe iso labu-labet tumraping negara Ngamarta. Nggih. Kowe ngundurke Yai Ratu Wara Drupadi. Nggih. Aja kuwatir mengko. Werkudara wis maringi kowe bakal entuk saya akeh saka Yai Prabu Puntadewa. Nggih to? Iya. Niku sing ngomong sinten? Aku sing ngomong. Wah, wis. Jelas mung ora ana nyatane lah. Lah iki mung senengane mung anu memberi harapan ya sik. Kresna iki, Kresna ndasmu kuwi kok. Prabu Kresna kok Kresna. Ha salah sampeyan kuwi nyoba memberi harapan aku ora seneng nek carane ngoten niku. Ya sing bakmu kowe slamet Werkudara sesuk aja kaya ngono. Yo. Yai Wara Drupadi yo tak suwun sing prayitna ngati-ati. Yo. Kinarya Srana Bagong iki dadi kaca benggala. Lamun adyan to kowe kuwi kawula cilik. Nanging ento wis nglakoni lara lapa. Samengkone undu-unduane mesti bakal apik lan becik. Contone kowe arep dipateni karo Werkudara, kuwi dadi kasutapanmu munggah gunung jegur jurang. Nganti kowe entuk kamukten negara Ngiri Kadasar ora ketampung sak uruping damar sak umuring jagung. Nggih. Iki kinarya tuntunan lan kinarya kaca benggala marang sapa wae ingkang padha mangerteni oncekaning lelakon iki Bagong. Oh nggih, matur sembah nuwun. Werkudara, nggih. Ayo kabeh manjing telenge kedaton. Wah, iya ayo tak dene. Oh.
namung